Bagong anakmu. Melayu, Kang. Melayu lek kowe Srasta wae. Melayu mau ngapa ya? Asunane gareng karo Pero, "Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe." Neng aku ora paham masalah iki apa. Hah? Drupadi kondol teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Berapa? Ah, semua apa-apa tak tabraki. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Semen. Harus sing hidepe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana suara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek. Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Panjenengan sinten Bu Kulur? Ulun bertara-tara. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Bu Kulur. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulur. Iya ulun tampa. Mangke turun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulur. Piye? Sida gelem ora? Ora Bagong ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eko balik. Jroning aku ndelok lehmu kegojekan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ora wonten apa aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih. Nggih, Pak. Bagong kowe atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedine wonten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Wonten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko seprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyumpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuwatir. Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewuh. Waduh. Terus, omahe Bagong ewuh. Ewuh napa, Pak? Ewuh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, Bapak ngimpekke omahmu ewuh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik piye iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong diimpekke ewuh ki bakale nampa apa jenenge iki lelakon sing elek. Nek jarene muni dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wong iki mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep diimpekke dadi manten dina ping 4 nek sing gawe urip lho mestheke mati ora bakal mati. Terus Semar kok tak percaya. Rasa dipercaya Mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten, arep dadi apa-apa sak karepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke Mil. Miat langening kalangguan
pandan moncar tinon nergakonang surum sorot etan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga praptaning Raden Werkudara dumrajak tanpa harapan lang-langing griya mangu kong ganduan rimang marare mangoswamya ngambreng kadi karunaning kaswase yane marga memalat kung dosang gondo astrat mojo ing Ndara Werkudara bekti kula den yo Semar tak tampa bekti kula Ndara Nalagaring tak tampa bekti kula Gus yo Petra tak tampa bekti kula Bos yo Bagong tak tampa enten apa lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel wah Semar praptaku ning Karang Kadempel wigati mung bakal nanting karo kowe nanting perkara napa kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa nek kula matur tesih tresna apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake mestine ngaten tresna kula mboten saged kinten-kinten Den nek kula ora tresna karo para Pandhawa tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki ning saka gedene tresna kula kali para Pandhawa wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta ilang yo lah sebabe aku dhewe ora ngerti wis digoleki menyang endi papan ora ketemu tumule aku sowan Durna bapakku kowe ngerti dhewe Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku lan ora nate goroh karo Werkudara nggih niku guru sing apik guru sing becik Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi jarine Durna para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta waton aku iso ngaturake tumbal tumbal pripun wah tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal aja kaget aku tak kandha karo kowe nggih jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta wah Bagong anakmu mlayu Gong mlayu lek kowe srasa jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku. Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nalagaring karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Ning negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa.
Sunane gareng karo Pero, "Gong mlayu, Gong. Mlayu, Gong, mane modar kowe." Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu mlayu kok. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Ora Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumeli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Ora Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kandha teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budhek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Wah, keduan. Nyemplung kali brabro asem apa-apa tak tabraki tak kira debok tak tabrak kok ajar asem sing penting selamat pokoke kae sengara wani jegur sekali wah wis iki kok dadi kok wah apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya. Jadi aku dadi wah wis ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga adoh dhewe rande apa-apa rande sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan bembangan aku ndareke Ndara Pandhawa ming arep diprenak pati kok golek dalaning pati aku. Dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mongko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang.
Pathuk apa ya sementarana engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tiba ning omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Cilaka ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene aku tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam padang. Oh iya. Kon sing langit kalap-kalap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking ndias baliwur kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi ger Bagong. Dewa kok dapusi. Wong hidepe wis krip-krip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese hidepe keder. Bagong, tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kuwi. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae. Terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Kulun bertalat-rada. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Pukulun. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Pukulun. Iya ulun napa? Pangestunipun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Pukulun. Pukulun, piye? Wonten apa panjenengan? Merepeki kalian jasad kula Pukulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung kula paske ngisor blethokan Pukulun dadi empuk mboten bakal tekaning pati kowe lah trondolo iki dewa kok dapusi karo titah nggih Pukulun niku pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat ternyata dewa kepancing Pukulun dadi kita ki ora niat mati to lho urip dinikmati kok mati Pukulun. Wah, pancen bedias tenan kok. Terus Pukulun badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Pukulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Pukulun saking Cibitung. As. Cibitung dengkulmu melocot ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita. Iya ta? Nggih, Pukulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Pukulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane ndi-ndi nang kene wae. Terus iki engko delok neh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Pukulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon penjangkaku dadi ratu nek dadi ratu arep males ngudi tuwa lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya.
Ning pripun anggen kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ra ndek kadigdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bu Kulun. Ya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanana. Yata laruta saking godha sang kula-kula. Yen namutusa sang Sri lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semono Bu Kulun nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap menika kalung robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek kula tundur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jeneng kala sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani kala sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh, nggih Bu Kulun. Kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkaten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya, ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih ulun ngatos-atos. Ih, kowe. Kurang ajar kita ya. Ana dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethus to Bu Kulun. Ora. Ah, warna-warna wis kondur wae, tangane sing apik ora. Nggih, dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong garing atiku. Wah! Sapa iki wong kok wis ngathungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Ratu Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Jawang Iwang Pulun Rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokel Bawarsari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawarsari nglenggah nang Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhah negara Giri Kadasar mula aku ing nglenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng.
Ning gandeng kala Srengki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, beneran mawi nami jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Patokol Baworsari. Teh wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkatane negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu kala Sreng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Ketobat sandhangane kok apik men pirang-pirang, nyengkelit keris nyengkelit bendu. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Drupadi. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi sing jari manis? Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan Tulasa anyakra ring-mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten paringan dawuh. Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadangmu Jodipati? Kula piyambak mboten mangertos. Namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok. Lah kaya apa? Kaya apa Arjuna? Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna. Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tok pateni. Wah, ora tak pateni ning sajae wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Orang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh.
ning kurang petung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Baworsari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Ki lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakeme. Janaka wonten dawuh ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentrehke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, Koko Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Jenun kowe medokke Werkudara jeleh nyawang jagat jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Baworsari dasmu. Wah. Sembodole dandan metu dela gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya Teh. Diajeng wah do ayune tombak undang nang neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sapa ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Baworsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu, pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku, sikep tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku.
njaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Pathokol Baworsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Regudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhaki Prabu Pathokol Baworsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jago kuwi mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jago kuwi iki. Mar. Kula njaluk ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Arek apa? Ora gayar ing kowe iki ora nek padhang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawae nyawane Bagong ya Tru. Wah, aja nangis aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih mpun. Petro. Kula niku seguken. Kowe mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh, nggih. Pirang-pirang. Iki ana kirik-kikik barang. Kikik dengkulmu mlocok ora. Tru, rene ya. Dong apa cengenges? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenges Ratu Girika Dasar Prabu Pathokol Baworsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Pathokol Baworsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketokan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Brother ya. Iya. Woi. Wah. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Pathokol Baworsari. Ical wujuding Nalindra Girika Dasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah.
Yayi Ratu, Inggih kasinggihan Koko Prabu. wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadhasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye sida gelem ora? Ora Bagong ya kurang ajar. Wah, wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki wae piye? Gong. Yo, aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nah ora ragan ngono iki ora entek aku. Wah, Rai Joli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa detung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok dur nyawa enteng-enteng. Ajake ya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu wae. Oh ya wis semene terima. Yo, ngawur yo. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Anggal nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas meng ora ana nyatane lah. Lah iki meng senengane meng anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean niku memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrupadi ya tak suwun sing pranyitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara nggiri kadasar ora ketamung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah, iya ayo tak dherekake.